rasaning ati. Ing sawijine dina ana bocah wadon jenenge Janet. Janet kuwi murid sing pinter lan seneng srawung. Janet seneng banget sinau. Nanging ing sawijine dina nalika mulih saka sekolah, dheweke weruh omahe rame banget. Janet bingung, banjur mlebu ing omahe. Jebule biyunge Janet dhewe wis sedo. Janet nangis kejer, banjur mlebu kamar dhewe. Janet rasane wis nyerah nglanjutke urip, denen wegah mangkat sekolah suwi banget. Bendina Janet ditinggal keluargane kerja. Janet mikir, biyunge terus. Amarga Janet rumangsa luput, amarga ora iso ngoncone biyune nganti ajale. Suwi-suwi Janet mulai nglarani awake dhewe. Janet nyoba ngombe obat sedoso pil ngarep-ngarep bakal mati. Willy masih Janet ngerti. Janet dadi menengan lan jarang ngomong. Nganti akademisi Janet pancen mudhun. Willy nyoba ngomong karo Janet. Jen, wis ojo kaken ora mlebu sekolah. Biyung ing swarga ya bakal sedih yen kowe kaya ngene terus. Kula wis ora kuat, Mas. Rasane wis ora ana jalan urip. Willy melu sedih krungu omongane Janet. Akhire Willy ngomong, "Yuk minggu iki ning gereja bareng timbang ngene terus, Jen." Akhire Janet gelem ing gereja. Ing gereja akeh banget sing diomongke Rama. Ing titik kuwi Janet nyadar awake kudu iso nglanjutke urip. Amarga Ramane ngomong, Yesus bakal ngonconi awake dhewe nek dhewe susah lan seneng. Ing momen kuwi Janet sadar, selama iki Janet wis lali marang Gusti. Bali saking gereja, banjur Janet cerita marang Mase yen dheweke ora bisa fokus wiwit sedo ibune. Mase akhirnya mutuske supaya Janet ngampiri psikiater supaya dados dibantu. Janet mulai rajin ndonga lan gelem sekolah meneh. Uripe jauh luwih seneng semenjak rajin ndonga lan konsultasi ing psikiater. Akhire Janet nyoba mangkat sekolah. Banjur kanca-kancane Janet nyemangati Janet kabeh. Janet ora ngira kancane bakal grapyak marang Janet. Janet bungah kanca-kancane saged ndukung awake dadi luwih rajin ndonga. Semenjak kuwi, Janet nyoba ndonga lan bersyukur marang Gusti ing kabeh situasi. Tresnane Janet marang Gusti ra bakal saged diterangno amarga dheweke pancen tresna marang Gusti. Janet ngerti Gusti bakal menehi sing paling apik kanggo Janet, lan Janet bisa nyimpulake yen dheweke bisa dadi luwih apik. Kanthi dedonga, sanajan dheweke isih ora kepenak, sedone biyunge didadekake piwulang kanggo awake dhewe supaya dheweke bisa ikhlas lan nerusake urip.